Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Esuk-esuk ketemu maning karo Ciblak Sorser sing ayune ora mandek-mandek, guys. Nyong dina kiye arep gawe peyek bayem. Gone nyong buri umah ki tanduran bayem, aduh nganti kepek banget tadi nyong, daripada kepengin mangan apa ya cemilan ya bayemnya dipeyek, peyeknya dibayem ya guys. Nyong mau semet separo esuk mau jam 4 esuk ya bayemnya mbak ke kayak raine nyong bok abab banget ya raine nyong bok abab banget ya pak nyong mati bayem arep tak peyek terus pokoknya bayem nyong ya guys. Ki mau wis tak wenang separo, wenang kanang kono tanggane, tekun gue jangan. Guys, iki nyong ngemet maning separo maning arep nggo digawe peyek, Pak. Peyek bayem iya hamba-hamba banget, temenan yakin gue. Guys, gue hamba-hambane pol pokoknya guys. Tiba gue. Mbok akeh banget mau sudah akeh banget. Angger gawe peyek bayam sih karo apa? Peyek bayam ya dipangan ya Pak. Maksudnya ini gue anu glepung apa? Ya glepung masukkan belet. Dalam nggih tepung beras. Kasih siapa kayak Apati kayak Pak Nuroman lagi ngarai kayu napa Pak? Nggih arek kayu. Nggo ngapa? Nggih anu kayu bakar masak gula. Nggo masak gula, juragan gula. Angger nyong lah juragan gula ning gula bit. Guys, ya, hamba-hamba banget kayak kiye. Mau sudah banget, guys, tapi kira mau esuk arep tok tidak kena tapi wong kena nyong isi turu. Lah sing ngemeti siapa ya sih? Sudah pajak guys, bayem hamba-hamba banget. Wes guys ya. Yo siki dari bayemnya arep takumbah. Arep takumbah wes rampung. Panas guys temenan. Guys, ini apa? Biar. Guys, sing mau guys, sudah kepal dia mau guys. Ya, mau kan bawa kecil mau esuk ini ngemeti jam 4 esuk. Kumbah. Iya kumbah, kayak kudunya dikumbah dia paling sedikit nah, jadi kumbah semena dia. Kumbah kabeh apa sih cidok? Ya kabeh, jadi kita si kumbah mau yang banani. Ya si kumbah mau. Terus bumbunya apa bae bundelang kayak apa iki? Lagi kok bar mayak bayam, kari mayak kacang guys. Oh, dicampur gue apa bayam karo kacang? Ya bayam dewek, kacang dewek. Ya dewek-dewek sih keprimen kok juga. Kan anu ya dikumbah kabeh iki kacange tak kumbah pokoke higienis. Bumbune guys. Bumbune ya. Dadi gue. Dadi diulek, bumbune bawang. Ketumbar. Kencur. Kemiri. Terus uyah diulek. Kowe ngocemplungna bayem? Ya cemplungna glepung. Oh, glepung. Kowe lagi ki ana raikone, ana bumbu masak iki mengko ki bawange iki wis dicateni iku ya guys. Lagi nyong siki kok arep ngaduk mulai ngaduk ya agi ngene. Oh disiki nduk ya. Iya, siji. Iku wis sisan diramu sisan. Tak sediakan ya. Apa baik? Ndoke ora sekilo, Bu. Sekilo ya main jeret. Kaene digrepne sih, Bu. Guys. Kasih nangane bae sih, Bu. Lagi tak kedangan dicingan Nangana. Iya, nya. Dia kerupuknya guys. Pokoknya peyek bayem ala Ciblak Sorser. Kayak gandum, kayak glepung, kayak luwiane sih. Glepungnya sing teko ndi? Lagi glepung. Kayaknya sing wingi, Mbak. Iya, lagi tulisannya, Mbok. Iya, Tepung beras. Ya, iki bintang masih.
Jangan disik. Ora kabeh. Apa nek? Glepungnya. Iya kabeh. Lah iya, Be. Iya. Pokoknya daripada bayam jangan terus ya ditege ya kena jo. Oh sing ya enak ya Mbak. Iya, tiga Terus pecel ya tiga enak. pecel enak tapi kan kayaknya kepengen tegawe bayam. Tangane wis surung gue. Hah? Tangane engko le ngulek. Tangane visu bersih banget higienis pokoknya. Lah gue bar anu ndoke ora kurang gue. Si Pak. Oke sih. Ora 2 kilo, 3 kilo. Ya kilo mau rugi. Eko Ricanto. Terus bare kurang ya. Iya, kok kasih payake kacang. Oh ya berarti itu kumane. Iya, ujar Aduh. buku sing gede kok gampang. Iya, iya. Kok ya Ya, dalam iya, ini. ya, ya, Eh, pati, Mbak. Ya pati gue. Mbak, patine ya tak Gunting bae. Perbandingannya sih apa riwe gue kayaknya pamane. kiye. Perbandingannya gelepungnya pira? Ya padane glepung 1,5 kilo, patine 2 sendok, 3 sendok. Oh, patine setitik ya. Iya, ngono. Kanu ke patine akeh. Wah, Biyen pas gawe kae kulene lengket. kaya lim. Kayak kiye ya, Bu. Ciblek. Lagi kan ditambahi mending kabeh, Mbok. Ya kan ditaker. Oh iya. Ki kan kok pirang sendok kayak gue. Biyen gue patine akeh banget, akeh Ya patine. patine malah. Ora karo gelepung. Karone karo Pati apa gelep Bandung? Pati ya. Teluk. Wis. Kok gampang nek kurang kan bisa. orang gandum. Ya ora Oh, kok gandum. Ayo mendoan. Gue dulek. Engko terus diwehi bumbu iki ya. Iya. Cara ditambahi anu glepung maning. Gampang. Patine ora maning. Wis. Ya kayak bae engko ngarep tuku glepung maning tambahi maning. Iya. Lah sing njut glepung siapa kayak iki? Lagi Ya urung jiyo. ini Ora sih. ngerti ke. Ya tante nanti. Tante lagi nang warung. Segini Gawe HP apa ora? Ora. yang kolaman gampang. Oke kok iki ya, seperti ya. Wis dibumbu, Bu. Ki bumbune kabeh. Aja, kok pranti. Pira? Iki lah, semene. Oh gampang nek kurang asin. Ndoke karo kulite. Oh iya. Iya apa, Bu? Karo kulite ya ki dikocok ngene. Iya, cemplungna. Golek kuwi wis disi terus nganggo sendok men rata. Iki nyong sing anu. Oh iya, apa nyong? Iya ngono bae apa Aku nyong? ya. Ya, Aku Ya ya. nyong. Ayo nyong. Dia tapi sih ya. Kotak jot apa ini ya? Ya tapi sih. wong biasane ya masak ngoring-ngoring. Hah? Iya bener terus dikapakna iki. Terus Kok kira-kira sepira kok kan tadi nambah? bersih ya guys. Tanganku sudah bersih banget. Pakai lap dulu. Ginis lah ya. Higienis banget. Karo nyambi guys. Jadi nyambut gawe. Nyambi ini kayak guys. Betul. Nyambi iki medang. Kan iki, Bu. Ker. Ya. Nah, wis tak kudu. Dikapakna. Kola-kola sih. Nah, kayak gini, arep karo tangan nganggo bersih ora apa-apa. Iya, kan dadi kepenak. Iya masukkan karo Ora kasih sikil. banyu. Oh, ora apa-apa, terus dikoleh. Oh karo tangannya Bu. Jane karo sikil apa ya? Hah? Karo sikil. Aja lah. Apa ndase? Kayak bisa kira kok burung iki. Wih, masak kok? Iya, urung. Apa sok iki bae, Bu, sing enak, Bu. Apa sih? Piye? Endi ya? Ya merica. Kudu sing kae endi ya? Ranane ya, Bu. Lah kira iko. Ora koplok. Seperti ya, Bu. Cicipi. Iya mbok Bu apa? Oh iya. Oke, lu jamur aja. Wis. Angger asin enak, tapi kurang asin ya. Wingi kan anu kok ora komam. Jambalan. Terus angus berkaya gitu terus dikapakna Kurang bayemne. asin ta, Mbak? Kurang asin, tambah bumbu setitik. Ki kan udah gawe kok pranti kok dilepok kulkas ya, Bu. Pemendoan ya kena. Bumbune kentang bereng. Lancar. Ya wis saya dengan engko kan tante kowe rene Bali kan konjak maning. Coba nu pat gandum apa glepung sing gede sekiloan. Ora
cilik. Wong wingi ujare setitik. Apa nek? Wingi sih Mbak enggak. sih adem, Mbak. Kurang asin, Mbak. Asik kurang asin tambah Iya. uyah ya. Iya, Pak ya. Nah, Ngomong tante ini gak kon jadi klepung. sor. Mending bae. Mbok kasinen adem. Kasihnya adem. Angger anu wis kae wis goreng. Jadi klepung. Hilang. Nyodok sing kae setengah kiloan bae mantep enak. Kan dicicipi. Kurang asin apa ya? Denang tak sih. Jangan kok kurang asin lu kasih dan pakai kok repot. Beli dandani angel. Iya, kuwi tak apa asin. Dijambal dikasinen. Bisa asin aja kia. Asin banget. Kaya upil kaya gesek. Kon menani udah aja kepriwen aja ku. Wis rampung. Kan cairan apa ya, Ya Mbak? kayak kue. Ya anggap bayak kaya kue bayak bayam. Nah, kayak sedengan. Wis. Yang kayak kan jaluk glepung maning. Yang gonggong, kok iki bayemen dhisik. Oh. Gue lima aja kan buat siapa? Kae bae. Dewi baca kowe, Mbak. Nyong, Iya. wajah sing gede. Oh iya sing gede. Siap bacane. Halo guys. Ketemu lagi guys. Ya. Ini apa gresek? Iya. Lakannya langka. Lagi tuku apa? Wis. Mecat siapa? Ya. Oh. Nyong kon ngecat. Si kopi nek, gawe kopi disit kue. Yang covid Kopi disit kue ya. Kane gole nganu aja nang kono Bu. nangge. Kan aku kane jadi pindah kan penak kene nang kene kan angel. Kita disuntak ini ya apa-apa. Udah ya dua. Tambahin Mbak lengannya kurang ya. Kita tambahi anak oh. Pasir nanti tuntas ya. Ya jenengane peyek ala Ciblay. Tapi peyek Pak? Iya, anu kayak kayak kacang. Lah kae godhong pring ora dipeyek, Bu. Pakai kok doyan ora? Godong pring. Wis sekarang wis gampang. Yes. Terus kepriwe bubare iku ae? Lengane dipanasi. Iya, panasi dhisik. Ya disumet kae. Disumet. Boleh kita kasih tindak sing tawar. Tata-tata ya. Kemen. Dia tak mau kayak dhisik belas, janji ya. Iya. Janji tak nak utang. Nah, gitu. Nah. Wis ki bayame kepriwe ki Bu Ya, cemplungna wis, terus kok. kepiyakna. Yang kamu kayak urung panas, guys. Oh kayak gue. Oh dadak Bu cemplung-cemplungan. Iya, iya. Kayak urung panas ki ngenteni iki. Yang kok ya, guys. Rampungnya di guys. Dela ya. Oh, guys, mau kan wis mati ki bayam. Wis gawe bumbu ki ya. Kayak wis sok-soki tepung beras, pati, tepung berasnya ke setengah kilo, terus pati 2 sendok, terus telurnya siji. Wis terus iki ke bayem arep tak goreng ya guys. Carane iki guys. Renang ya bayame ya. Oh, bayemnya dibedaki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maene dadine mengko. Bismillahirrahmanirrahim. Tuwing bebok. Isine loro bae guys, ben ora kaken. Nah, Ora sowek ya Bu ya. oh ya jelas tidak lah, Pak. Misalkan kan tedung. Jahit ya. Iya, tak jahit nang nyong jelas. Oke, caranya kayak gitu guys. Jadi ini dua peyek, dua bayam ora mubah. Oh, Bayam kayak nang gitu. buritan pirang-pirang nanti garing gawat. Biasanya iya. Ya iya biasanya. Lagi kan, nah kayak ngenteni garing, ngenteni manjambal waktu dibolak balik. Kayaknya dijambal ya enak.
digoreng ya enak rek. Didol ya bisa, Bu. Didol ya bisa, bakar pada pesen yang ini pesen guys. Karo ciblek, peyek bayam ciblek sauce. Maka apa dia kali tak bungkusi. Tak bungkusi maring CO2 teh maksudnya. CO2 teh siapa? Ya, CO2. Ya caranya kayak gitu guys, kepenak jane lu, peyek bayam. Oh iya ya ujarku lah angel banget. Jago banget itu nanggo tapi yang dia bayam. Tapi kon biyen gawe bis tahu malah kayak Itu namanya aku yang bikin itu namanya Gatot. Gatot siapa? Gagal total. Iya Sekarang tidak peyek bayam ajine akeh banget. Iya, malah disoki glepuk gandum. Ya wis, guys. Ya pas sampe kok wajib. Nah, guys. Kayak wis mateng jenengane iki. Pintas. Pokoknya kayak gari dipangan. Bisa guys, pokoknya lanjut maning mengko ya guys. Kayak nyawar mipil tek pangan dhisik. Aku li gawe bayam peyek, uli gawe peyek bayam wis rampung guys. Siki gari arep tak wadahi. Kayak terakhir guys. Wis rampung. Endi hasilnya? Kuwi hasilnya kuwi. Endi lho? Kuwi hasilnya main Oh, banget. Ya guys. Kayak didol apa, Bu? Ya ora didol anggo dawak. Ya ana sing tuku ya tak dol. Guys, ini paling cilik kayak ciblak sorsa. Tapi enak banget guys. Oh yang paling cilik lah, yang paling gede ndeleng dadine yang apa? Guys. Iya. Iya. Enak ya. Kayak tak wadahi. Ya wis rampung guys. Terima kasih kusuwun ngedutna ciblak sorser kabeh para sedulur nang endi bae. Pokoke pada sehat selalu nggih. Ajak lalen pokoke ngedutna YouTube ciblak sorser official. Cara-caranya dididokna. Carane cetidokna carane gawe peyek bayam. Iki hasilnya kayak gini. Jadi dua peyek nang omah, dua bayam nang omah nang rumah orang mubajir kena nggo gawe panganan, nggo kletikan. Sikan mangsane terang-terang kan mangan kletek karo nonton TV, apa karo nonton koran. Pada mencoba silakan. Ya wis guys, matur nuwun.